Oke, kelangan dua. Dek, Dalam Pak Guru. bojomu galak ta? Ijale aku ya. Mo. Spesial nama Muri Agus Sekti. Rungono jare atiku iki. Sing bingung ta rasane ati. Pengen ku kowe ngerti sing tak pikir saiki. Tulung kowe aja salah tompo. Aja gak pikir aku ngeliyo. Kabeh iki kahanan ra iso neruske katresnan. Iya, Bang. Jujur aku bisa sayang. Wajah kelangan Patri neng jaro ati. Aremane yo. Iya, Iki wis kahanan kudu pisahan. Jangan buka jangan mereka lupaku. Bukan iki wis gitares tutup penjauh ngelungani siramu. Apa rasane pangamburane. Ora ana niatku atimu ngono aku senajan aku sengkler. Tak akan baca kedera tresnaku. Yo kanggo mawamu cukup bisa iki kowe loro ati. Ora tak baleni anggo kuwe arani. Jujur aku sesat. Siramu apa rasanya pangaburane. Tanggap sit. Tarik mana yo? Coba. Untuk pendem rasa tresno bebareng karo ora bakal dadi foto. Tarik terus. Ya. Terus lanjutkan yo. Semakin seser, semakin seser. Jujur aku bisa sayang. Patri neng jero iki wis kahanan kudu pisahan. Masuk ke yo sih. Aku bukan iki wis nares tutup penjauh ngelungani siramu. Apa rasane pangaburane.